Mango-mango-mangonengi lerwu sing duka cipta berputih mandana raras ing kodheng sutaning galih nalindra Astina Prabu Duryudana nalika semanten midhanget sabdanipun para sepuh ing nganjenengi madaning Datul Negari Ngastina saka kodhenging penggalih katingal ndalewer riwe saka sela selaning pelarapan kajenama bilih kodheng tuwin bingung bingleng kenganglangan penggalih nata Ngastina Prabu Duryudana mila legeg datan mobat datan musik melengkahi kanyut nangka wardu kanyut ujare meganten wardu jarwa kecoh nginang modrung abang idra-drun manding dasaring pertala kasaru gegering jaba piyak ngarsa tangeping wuri sebal punamuk nalika semanten sanggaring para nayaka sanggaring para kawula sami alok yen ana satra ingkang wantun minggah dadatulaya mancat pancaniti kejawi namung satra ing Drepsila Geni Bambang Wisanggeni ingkang kadharaken ing Raka nggih Bambang Antasena Galya akarya kagak kang samya mlate kanca piyak-piyak ana dayo mikir jalu dalan Sinongwati jagat inari among mbak lumembak ombak ing samudra
nalika denceng-dencengan Amanarya wonten dawuh nggih damel maratap manahipun ingkang putra mboten pangling menika wisanggeni malah kaliyan Antasena sowan iya bocah kok ra iso dirasani kados pundi paman lah monggo klasa bantal dikukuti nggih menawi sampun kados mekaten menika kados pundi nggih wisanggeni anakku cah bagus wisanggeni Pandhararja Sapratamu pangestuning Siwa Duryudana slamet tekaku wa aku ngaturake sembahku kunjuk ya wa ya ndak apa pangestune wakmu ing Astina Tambanana ndak gegem dadekake jimat paripe Antasena Pandhararja nggih cah bagus atmajaku Antasena pangestune Pakde slamet tekaku aku ngaturke baktiku katur ya Pakde ya Antasena tak tampa pangestuku Tambanana tak gegem dadekake jimat wayah Mas Wisanggeni katuran karaharjan rawuhipun Simbah Patih Sengkuni slamet tekaku aku ngaturke sembahku katur ya Mbah oh inggih kula tampi Angger Antasena wilujeng slamet Mbah aku ngaturke sembahku katur ya Mbah kula tampi ra penak ya nasaku ya oh napa kanca bleguduk suwaru gempol semerante Wisanggeni putuku cah bagus Pandhararja Sapratamu Wisanggeni iki Eyang Durna aku eyangmu ing Sukalima slamet tekamu tansah pinangan ing kawidatan ring Sambikala aku ngaturke bektiku katur ya Yang oh iya tak tampa cah kok bagus kaya ngono nyenengake weruh kowe iki ora nom-noman kaya kowe iki rasane wong tuwa iki kaya gumregah mergo aku nek ora nom-noman sing kebak ing rasa bungah kuwi rasaku seneng iya Mbah iya karo Antasena kowe iya Mbah Antasena padha slamet pangestune Simbah Durna slamet tekaku oh ya syukur aku ngaturke bekti ya Mbah tak tampa mau Wisanggeni tak jak mampir ning Sukalima lho apa iya heeh suwung no wong aku nang kene kok suwung lawange digrendel tak dodok ora dibukake ning ngarepan Mbah Putri Mbah Putri nang ngarepan nggo dolanan cah cilik-cilik do ditumpaki wis jeleh numpaki apa Mbah ya kala-kala ya wis men karang Mbah Putri ki nek awan mau di emoh ning jero omah oh ngono ngopo kok dem-dem ora apa-apa kepenak kok atine Mbahmu Durna iya karo Wisanggeni kuwi Antasena heeh lah wigatine apa kok dadak ngetutke Wisanggeni aku ki dijanjeni karo Wisanggeni jare nek Wisanggeni kelakon dadi ratu aku kon dadi patih modar kowe Patih pripun tata sampeyan ajeng diganti karo Antasena iya enggak saya deg-degan aku oh sampeyan sing ajeng diganti wis deg-degan kula sing ora diganti wis deg-degan kok prayogana ya Antasena ya Mbah wis ora kurang prayoga Wisanggeni Pandhararja Sapratamu Siwa Ngawangga slamet tekaku aku ngaturke bekti ya wa ya tak tampa cah bagus Antasena Pandhararja pangestune Siwa Ngawangga wilujeng aku ngaturke bekti ya wa iya Antasena tak tampa pangestuning wong atuwamu Ngawangga Tampanana ndak gegem dadekake jimat Wisanggeni ana wigati apa dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan kosek to lah kok dadi Siwa Ngastina tambuh perkara sowanku aku luwih dhisik takon karo Siwa Ngastina Siwa Prabu Duryudana wis nampa nawala saka aku apa durung 3 dina kepungkur wis ndak tampa nawala saka anakku lanang Wisanggeni wis diwaos ya wis nek wis diwaos wis dingerteni isi ning nawala aku teko iki mung nanjihake piye kanan negara Ngastina iki bakal tok paringake karo Wisanggeni apa ora nek kok paringake aku ngaturake panuwun aku mung cukup nyuwun ngampil ora ketang sak umuring jagung sak uruping damar aku pengen dadi nalindrane negara Ngastina mergo iki negarane wong tuaku ya iki negarane wong tuaku Pandhawa ya mung mergo saka juliking wong-wong Ngastina mung mergo saka jahate wong-wong Ngastina
Wekasan wong tuaku Pandhawa ora iso nglenggahi dampar negara Ngastina sing nglenggahi Siwa Duryudana. Satemene Siwa Duryudana ku ya mung dapur ratu wakil. Mula nek aku njilih negara Ngastina kuwi aku ora njilih marang Siwa Duryudana, ning aku nyuwun ngampil karo wong atuaku Pandhawa. Nek sampeyan dadi ratu wakil kowe ora maringake tegese sampeyan kuwi ratu wakil sing serakah jakah pengen nguasani negara Ngastina. Iya. Aduh, pripun nggih ngatos-atos lho nggih. Yo. Iya piye? Yo bisa geni. Kowe ngerti cah bagus. Ngerti bab apa? Sing jeneng ratu kowe ora bakal maringake ngampil negara marang sapa wae. Lho, kok sampeyan iso ngendika kaya mengkono? Kok sampeyan iso maring dawuh kaya mengkono? Saiki aku tak takon, Ngastina kuwi darbeke sapa? Sing dadi ratu duk nalika semana tanana nalika Jabamung Kanjeng Eyang Prabu Pandhu Dewayana. Nalika semana wong atuwamu ya kuwi Kanjeng Eyang Dastarata kuwi mung nampa titipan saka Kanjeng Eyang Pandhu. Ya ora? Yo. Ning merga saka pokal gawene Nayaka Ngastina sing seneng bentik-bentike Pandhawa karo Kurawa, Pandhawa karo Kurawa digawe ora rukun, malah Pandhawa disingkang-singkang saka negara Ngastina. Pamrih aja nganti kelakon Ngastina kuwi tiba ning tanganing para Pandhawa ya wong atuaku. Apa perlu tak tuding? Wonge sapa ngono perlu tak tuding? Tuding wae, tuding nak. Kae, ngono kae. Langsung wae rasa pati wis anggeni. Iya. Lah, mula saka kuwi yen aku nyuwun ngambil wujude negara Ngastina iki rak wis satrepe to, wong aku nyilih ngene wong tuaku. Yen sampeyan ora menehake ya wis ngene wae saiki digawe kepenak ora usah gawe angel. Yen sampeyan ora menehake negara Ngastina tak nggo dadi Nalendra ora kita ngamung sak kedheping netra. Ndak suwun supaya jaga jagang sing jero beteng sing kandel. Tak suwun Ngastina milyana senopati sing gamben sing pancen digdaya tenan. Mergo aku nggawa senopati ya peng-pengan tenan ora mung senopati cepete. Iki kakangku Ngrandu Gumbala iki sing sagut dadi senopati. Kakang Dr. Antasena. Apa Yayi? Yayi insinyur Wisanggeni. Iki kile sekolah-sekolah dek kapan? Kok iso dipangkat dhewe-dhewe, engko gak ditambahi SSM. SSM kaya SSM ora. Kowe sagu to perang karo wong Kurawa? Oh, turah sagu. Aja kok Kurawa. Lah mbok iso lenggah nang kene sing kondang-kondang wong beng. Dudeng iki kon mungsuh aku ora bakal wedi. Wis sapa? Siwa Duryudana kon milih senopati ning Ngastina sapa? Iki po wong tuwa sing jejer aku iki. Aku ora melu-melu kok Antasena. Apa Siwa Ngawangga? Apa Simbah Pati Sengkuni? Kon paring dawuh. Wah, jajale kaya ngopo kekuatane? Antasena kalah, trima mati tak wujudini. Demi kowe iso dadi ratu. Iya, Kang. Iya. Aduh. Pripun Paman? Mboten menapa-menapa. Dodo kiwa kula kok njarem. Dipresake mbok menawa gejala jantung. Napa disetrumke? Iya, Kakang Durna sajake senenge ra jamak-jamak bisa ngeni. Piye? Sing gedhe pangapura omahku bisa menehi wangsulan karo Wisanggeni. Terus aku kok ngenteni tekan kapan? Aku wis matur nang Ngawala to, tak wangeni nganti tekan dina iki. Nek dina iki Siwa Duryudana ora menehi wangsulan kalawan aku, tegese Ngastina dikukuhi. Yen Ngastina dikukuhi, tegese dina iki tak kencang perang gedhe Bratayuda. Ora usah nganggo Pandhawa, cukup Wisanggeni karo Antasena sago mlebur negara Ngastina. Wisanggeni, anakku cah bagus, anakku wong jlunet, anakku wong sentosa Wisanggeni. Si wong Ngawangga dawuh ngopo? Ucap ingkang pungkasan mau sayekti kowe ora kok ngilani dadaning Nalendra Ngastina, nanging kowe nyas marang Senopati Ngastina. Mestine anakku lanang ngerti yen to ingkang tanggung jawab babagan tentrem lan urane negara Ngastina kuwi Narpati Ngawangga. Yen to kowe wani nantang marang wong Ngastina tegese kowe nantang karo wakmu Ngawangga. Walah ta. Wis tak bedhek ya mung si wong Ngawangga ingkang bakal dadi bebetenging Kanjeng Prabu Duryudana. Ning sing gedhe pangapuramu ya wae
Aku kuwi wonge ora tau wedi karo sapa-sapa. Waton wisanggene kuwi ngadeg jejeg ana ing dalan sing bener. Aja kok jamak lumrahing menungso. Nadyan dewa mudhun wae wisanggene ora bakal sulap. Yen perlu Siwa Duryudana kon ngraya dewa kon tekan ana ngarep-ngarep aku, mesti bakal tak bedah negara Astina. Sing ngomong-ngomongan kowe nek eneng gelute aku ora usah sok glelek. Ngasoni. Aduh, matur nuwun ya Kakang padha-padha. Pokoke nek ana omongane kowe sing pinter omongan mergo kowe iki fakultas bahasa. Iya. Aku rak fakultas teknik. Dadi nek perkara aku rak fakultas apa jenenge pencak silat. Fakultas pencak silat ki ora ono. Wis ben ngomong aku pokoke. Lho iki Antasena. Oh, Pakde. Aku janjane ora ngerti karepe Wisanggeni. Ning nalika Kusumana Wisanggeni prapta ning kasatyan Ngrandu Gumbala ngandhakake wigatine kalawan Antasena. Lan aku jumlung sedyane Wisanggeni, dasare Wisanggeni nganggo dasar sing bener. Kepengin njaluk negarane wong tuane ya kuwi negarane wong tuaku Pandhawa. Ora ketang sedhela Wisanggeni pengen ngrasake kamultening para Pandhawa. Mula nek Pakde ora nrimakake, Pakde mbelani karo Siwa Duryudana nuwun sewu. Sampeyan aja mungsuh adhiku lanang, ning mungsuh iki banthongane. Lho. Yen ngono kowe dadi bebetenge Wisanggeni, wis dikandhake ngarep-arep nek ana apa-apane Wisanggeni sing omong aku sing tanggung jawab. Antasena, nggih. Yen marang nyoba karo awakmu ngawonggo. Ayo, dudu nang mamane wong neter kadidayan. Nang ning alun-alun tak todine kaya apa anake Werkudara. Metu njaba rasaku kan omong Pak. Sing dadi keraman Ngastina wae kula niku isih iso mikir ning bareng Wisanggeni kok kaya kentekan ngakal suwe-suwe dada kula sesek-sesek nganti iso ora eling ora ketang ming sedhela. Tegese sampeyan niku patih sing janjane ati sampeyan niku cilik. Patih sing janjane sampeyan niku jiring getih wedi mati. Nyatane sampeyan bareng weruh Wisanggeni tekan mriki kok terus pucet. Disawang kaya ora duwe getih. Kula kuwatir tenan Kakang Dirnapa ya ajeng kelakon. Ngastina niki bengi niki bali enten panguwasaning Wisanggeni, gedhe-gedhene bali ning panguwasaning para Pandhawa. Niku manggumantung karo sing gawe urip kok Dipate. Sing jeneng wong urip niku cakra manggilingan, ngaten. Kadang kala wonten ing dhuwur, kadang kala wonten ing ngisor. Nek seneng wonten dhuwur ya aja saka kan polah. Ngaten? Nggih. Nek wis nang ngisor ya aja begegek meneng wae. Nggih. Kudu budidaya piye carane iso pindah enten dhuwur. Merga wong niku diwenangake budidaya. Nggih, Kakang Duna. Ngaten. Dadi sampeyan ora usah dadak kuwatir sing jeneng derajat pangkat kadonyan menika nuwun sewu lho mboten kula mulang karo sampeyan. Ning sing jeneng derajat pangkat kadonyan menika mboten kok langgeng. Ingkang dipun mestani kadonyan menika owah gingsir. Ngoten nggih Kakang Duna. Nggih, sampun ngerti. Ngastina bali wonten panguwasaning para Pandhawa. Ngastina bali wonten panguwasaning Wisanggeni. Terus sampeyan ora dadi pati negara Ngastina, sampeyan mingteng nang Plasa Jenar. Ha ya wis diterimake mboten apa-apa. Wong nyatane sampeyan dadi pati wis pirang-pirang puluh taun. Sampeyan ya wis wareg grogoti bondo Ngastina. Wis. Ampun sak kaya ngaten.
Sampeyan yo melu mangan kok ndak. Nyalahke kali kula. Ngoten lho, dadi ora usah tak digelani. Nek nganti Ngastina bali enten panguwasaning Pandhawa sampeyan yo kelangan derajat dadi pujangga. Ngastina sampeyan ming dadi pendhita lumrah teng Sukalima. Mboten napa-napa, mboten napa-napa. Dadi pendhita lumrah siswane akeh. Kula ya isih iso nyambut gawe. Nggih. Lah kaya sampeyan iku ora duwe keprigelan apa-apa. Nek ora dadi pati arep dadi apa? Nggih. Ya gawe-gawe campur sari. Suarane blero kok. Dadak gawe campur sari. Sampeyan ora iso nyanyi kok. Perna-perna ora. Nggih, nggih. Pun pokoke diyakoni Bapak. Wonten dawuh. Sampeyan ampun ajri. Kula gadahi penemu. Wis anggeni Antasena namung piantun kalih. Yen dikerubut Kurawa 100 etungane cara agal-agalan. Wong loro dikeroyok 100 ora bakal iso menang. Inggih, nggih. Nanging boten sah nganggo nanging. Niki mawon kudu dadi ditetepke yen wong loro dikeroyok wong 100 ora bakal menang. Mula Kurawa diketepake. Wis anggene Antasena dikeroyok aja maju ijen bapak ijen. Nggih ngestaken dawuh Kartomarma. Kartomarma. Mulane wis anggene teko kok tanpa cemuwit. Lek cekok mburi dhewe ndekna kaya ngono ora. Mbok dicawil Kakang Antuna. Wonten dawuh. Monggo sinuwun kula dherekaken. Nendi? Tenanangan ora. Nggih nyuwun pangapunten. Nggih. Badan kula ora mboten sekeca penemban. Nek ora mangane ora kepenak ya ora samangkan. Wong kancane ya turah-turah. Mangkane ora entuk tabuhan ya ming delongop. Apa aku ming bayari wong nyandang? Nggih. Ora usah digawe kepeksa, ora usah digawe paksa. Digawe kepenak wae kae kira-kira mumet sithik rasa menyang. Menawi kula mboten bidal gabung kalian Soto Kurawa lajeng sinten iki badhe paring bebingah dhateng kula kangge panggesangan saben dinten-dintenipun. Ayo golek liyane sih sementara. Gabung karo rombongan liyane. Nggih. Ning nang kene iki rombongan nang kene iki ora mung dienggo sangu turu. Oh iya, nggih. Ora sampe naik dhewe rombongan nang kene iki nyambut gawe kok mung dienggo biler. Nyuwun pangapunten, Bapak Penemban. Sesuk meneh ra dibalen-baleni. Nggih. Mesake anak Prabu Duryudana ning gaji kowe. Nggih. Nek minta tinggal terus tegese kowe iki ora lahir batin nggone ngrombong karo Kurawa. Nggih, ngestaken dawuh. Nek ming ngedep stop kontake nggo ngapa? Ngedep stop kontake cangkemmu obah wae. Apa-apa dimplak. Nggih, supados boten ngantuk. Menawi lambinipun ibarat mripatipun boten ngantuk. Sing ngomong sapa nyatane ya ana sing mamah karo merem ya akeh kok. Bawa Tuna. Wonten Jago. Sampun kados mekaten. Kula menika ngemutaken dhateng Kurawa supados tuwajuh anggenipun dherekaken panjenengan boten kok sak sekecanipun piyambak. Kok sak kepenake dhewe ora. Nggih. Nyuwun pangapunten. Sesuk meneh nganti kowe sebo nganti turu meneh ditenono kok. Tak cepat. Tak pecat kok tak cepat. Maksudnya dipecat dipercepat. Oh. Lereni lemu tadi Kartomarma golek Kartomarma liyane. Lah sembrana. Nggih ngestane. Ora semboto nek menyang nganggo sepatu kancane dhewe sandalan ping nganggo sepatu dhewe. Katokan cekak nganggo sepatu mongko nganggo kaos kaki. Kowe iki arep miyaga apa arep mlayu-mlayu? Rambutnya dinaik pomit di sigar pinggir. Ame ngarep kolan gudeg iku dadak tekan. Ora werna-werna. Kartomarma wonten dawuh sini. Budhana kang padha sibuk jenenge Semar Kundur Kedatun. Kula nonton para watal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Purna gatining pananggilan. Sanata Kundur Kedatun drog saking gambar kencana. Kinapit gambar Kartomarma wonten dawuh. Nek pocapan ki ra ya ora guyu. Iki. Siglar Kundur Kedatun. Jelok saking gambar itu lagi rapid gambaran gading kadangken sanggen perumban cedi manggung tanggung Joko paloro-loro ingkang sami ngambil upacara ing keprabon. Kartomarma wonten dawuh. Nadane iki nganggo Mbah Medun rame ngajek kaya ngono. Katinon saking Mandrawa. Nah kaya ngono kuwi. Katun gumebyar busananing Sri Naranata ing Astina.
pusa manjing wonten kupit sanggar sangarup. Nenokan nukut sapunalika semanten Raden Wisanggeni tuwin Raden Antasena ingkang mlajar saking negari Amastina. Carian putra lamun kawekasan Yeka Wisanggeni Maya Wisanggeni Maya Wisnu Pradenta Wisanggeni Maya Wisnu Pradenta Kakang Antasena piye iki ngibarate kaya dene wong kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Oh. Ning pancen wis tak niatini, ora usah kuwatir, ora usah wedi. Ora usah tumandang karya. Nek kira-kira Kurawa ora nrimake negara Ngastina disile karo adhiku lanang, nggonmu kepengin dadi ratu, Duryudana sak kabeh para pisepuh negara Ngastina, aku ora bakal wedi. Aku percaya karo kowe. Ya. Mula babakan perkara kale kandhang ana mengko yen ana akale adimu lanang Dresila Geni siap ora usah kuwatir. Kakang Antasena piye? Dampyak lakuning para sata Kurawa sajake goleki kalawan aku karo Kakang Antasena. Coba petukno. Nek pancen diwenehke negara Ngastina, kowe aja pisan-pisan barang ngamuk. Yen ora diwenehke, tak paringi Purbawasisa. Ya, lenggah sing sekecok. Golek nggon sing eyub ndak? Ireng awake ya ya. Iya Kakang aku tak mangkat dina iki. Sing hati-hati ya Kang, ora usah tok weling aku wis tuwa. Iya. Pinututi lamun katututan lamun mangsa prawira tiktaya runanggono magawiya gelarira wang-wang ngati-ati lho Mak. Iki ketake bocah enom ning dugal kewarisan paman sampun semelang. Kula boten ajrih kaliyan Antasena. Antasena menika namung sak anak kula. Menawi kula ngantos kalah lah kaliyan Antasena, kula menika wirang bebarang. Aja ngono. Ana tetembungan Giri Lusi jalma tan kena kinira. Pakdhe Kartomarma. Iya nggih Antasena. Ngopo sih? Kok dampyak lakuning para sata Kurawa? Tak sawang saka kaduhan ngener nggonku jago karo adhiku Wisanggeni. Niatmu apa? Kowe bloko karo aku. Nek niatmu arep gawe kapitunan ning adhiku lanang Wisanggeni nggone nyuwun ngambil negara Ngastina. Aja nganti kowe adu arep karo Wisanggeni ning adu arep karo Antasena. Arep aku bocah wingi sore nek mengkon moteng-moteng Pakdhe Kartomarma, aku ora bakal wedi. Ngandel ora. Hati-hati lho, Mas. Aku wis ngelekke karo kowe nek perlu mburi musisan iki kon motol ndase wae. Apa aku ora ngapa-ngapa. Ora urung ya ora wani kok. Wisanggeni bali apa ora Antasena. Gelem bali adhiku lanang nek wis entuk diparing ngambil negara Ngastina. Lho, yen ngono nekat wis dadian teping adhiku lanang. Wani karo Pakdhe Kartomarma sing tak wedeni apamu ora minggat. Tebak dadamu kene marganing patimu. Kene Pakdhe nek arep kewirangan karo anakmu lanang aja isin lho kowe.
Tumbak. Mati. Ulaidan tak tonyo ndasmu modal kowe. Kalau wong tuwa kok sak kepenae dhewe. Pakde. Aku iki sak jeke urip nek perang ora tau nggawa pusaka. Pusakaku mung siji. Paringane Simbah. Kowe anggere ndingkluk aku kaya kecetlum. Kowe sing sok ngentekke iwak ning kali dengkulmu ngocot. Yo kaya apa aku sing tekane pati. Ola aku kok gumun kowe iki jane pucakane apa kok iso ngidep-idep. Antacene Ulaidan. Nyetlum. Iki daya kekuwatane sungutku iki. Sungutku iki nek wis tak watek, nek mungsuh ning ngarep aku tak dingkluki ning ngarepe wonge mesti oncat nyawane. Putuh bajigul. Tenane aku ora guyon. Nek padhe njajal njajal lho. Aku megane carane kaya ngono. Ulang dingkluk, nek wani ulang dingkluk. Iya. Aduh atoceng balung mulet ing kulit. Iya. Ingat jawab tak turuti. Ayo. Aku wong tuwa le. Bapakmu kowe kalau aku nyembah. Arep aku cilik bapakmu nek nyeluk aku Kakang Mas. Berarti aku pakdemu. Ya. Terus ngopo? Aku aja dinggo cemblono aku mau. Celius. Ya. Bareng ngantem-ngantemo. Tak antem tanganku lah jebol dadamu megulu karo kowe. Nek ngapusi tak setrum awakmu. Oke. Sing dadi nyatane. Yo. Cemplok, semplok. Cemplok, semplok, cemplok. Dadamu nyo. Hai. Piye? Wedan. Kowe gak sesek ora? Mumet ora? Waras awakku elok tenan. Tak pindhoni terserah. Modal. Tak ping teluni nyo sakarepmu. Modal. Modal. Bajigul tanganmu atos tenan.
mak tiang pet gak welo apa-apa. Wah, iki. Cuk, onto cina ulaidan. Ulang gon cangkem. Wong perang kok milih. Ayo sambat opo gagal modal aku. Wedan, onto tenan tok kepake aku tok jambak aku tok kepake. Wut. Ubal. Asem cemplung jugangan. Ketika arep ngendloki Pak Gedhe Durma Ganti malah kesio-sio. Ayo, sapa sing arep maju? Ngrangket adikku lanang mungsuhe Antasena garing ati. Aku wis ngomongi karo kowe ta. Antasena ki ra kena disangga entreng. Ndekno kowe kok isih gleleng. Paman, kula niku makne gedhe. Nek nganti kalah karo Antasena, kula izin. Saiki arep omong apa kowe? Bocahe pancen saya gedhe saya digdaya. Lha wis ket biyen. Kula sumanggaken, Man. Remuk awak kula. Antasena nggunakake daya kekuatan. Kula nggawa tumbak. Kula tumbak kiwa endo nengen, kula tumbak nengen endo kiwa. Terus Antasena ndingkluk teng arep kula niku awak kula kaya kesetrum. Pirang ewu bot-bot keder kabeh. Kae daya kekuatan sungute. Kae sungute nek diwatek aja kok kowe dinggo dingkluki gunung kowe jugruk. Napa nggih? Kowe domongi kok. Kula sumanggaken. Jak kula Man. Satamong nggih. Elok tenan. Wah, tangane antep kowe ra jamak-jamak. Ingin ku talia ambiar. Piye Dur? Lemuk Man. Remuk piye? Likae kula niku arep api-apian kali Antasena. Heeh. Antasena adu-adu sing balung kula teng kula tak tonya niku gak apa-apa. Sapa? Antasena. Kula pindhani gak apa-apa ping 3 sam. Duantem rai kula bles. Kowe ya ora apa-apa padha digdayane. Sing ngomong sapa? Gletak kula. Kowe gletak jambak lambut kula. Talik. Yes. Antem gencengel jejet kula mlumah candak duantem nggon cangkeman bles. Plotol. Hah? Plotol. Kanggere ra cetha tak karep ndasmu. Untutune plotol. Tindak meneh gledak Antasena mumbul kendroki kula bluk. Kula kendrokan untung ming sikil siji. Lah sikile Antasena sing siji cemplung jugangan. Kelekalan wong modal. Modal ning kula kalah. Ha iya. Lah masalah nek ra iso nyemplung Antasena jugangan. Nek ora saka kowe, nek kecemplung. Mane kowe ngomong tok. Aku iso nek pidato paitan holen. Kula wonten cekel, kula wonten cekel. Nyatane sampean mbok sekali-kali maju. Maju sekali-kali. Lameng cangkeman. Wong tua. Wonten cekel apa kok kula wong nyekel wonten cekel sampean ndek pikiran ulah. Nek diomongi kliyap-kliyip kaya wong kulimen. Sapa kira sing urung maju? Watak. Cici traksi. Nggih, Man. Arep maju apa? Nek kula maju sing kiper sapa? Moh aku rasah lucu sik to. Sing apik-apikane ngomong suwe Antasena. Wah ta. Mo Surabrata Jaya Mratata imbang yen padha-padha. Antasena bayi iki sore Man. Nek nganti kula kalakon nyembah selawe taun. Maju ora sangka. Wah banget cedan.
Di dasar kepara nyata. Oleh capeng kok mempeng. Arep perang. Lho, arep perang. Oh. Mungsuhmu? Wah, kowe aja selak. Kowe aja mungkir. Kowe sing betengi Wisanggeni. Wisanggeni arep njaluk negara Ngastina. Apa ora? Heeh, lah terus. Kuku sik tak omong sik. Kuku Kurawa sing betengi anu negara Ngastina. Terus Kartomarma kalah karo kowe. Sutama kalah karo kowe. Durma Gati kalah karo kowe. Kalah kabeh karo aku. Iki sing maju Haryo Penangsang. Haryo Citraksi. Njaluk mati cara piye kowe? Njaluk tak otoro batangmu. Di. Apa? Tak andani ya. Piye? Wong semene iki do ngenteni kabeh perangmu karo perangku. Terus ning ngerti yo. Piyai semene iki wis do mbedhek kabeh nek kowe bakale kalah. Mosok. Kuwi tenan. Mergo nek nganti iki engko perange menang kowe, jelas sesuk wis ora mayang ning JPTI. Sebabe dianggep dalange Petruk. Antasena kok kalah karo Citraksi. Nek menang aku, iki wong semene iki iso mbedhek kabeh. Nek menang kowe, mesti iso ora ditanggap. Nek dalange ora ditanggap kowe ora pentas. Apa? Iya ya. Ha iya. Nek ora ditanggap berarti aku memeng turu nang kotak. Ha iya. Ora pentas. Piye? Neng turu neng kotak selawase nganti jamur apa pilih pentas lah ya jelas pilih pentas. Nah nek pilih pentas mulya wae rasa perang ku nek menang kowe ndak malah ora ditanggap. Betul. Aku cocok karo kowe. Heeh. Nek dipikir-pikir pancen bener. Pancen bener. Bangane ra ditanggap. Rak ulung aku mulih ning cecok ditanggap meneh. Mesti ra ketanggu setahun meneh, burung tahun meneh. Oh iya, oke. Nek ngono aku tak bali ya Antasena, wis rasa perang wae. Entuke apa? Lah iya. Upama aku sing menang wong kowe iki ya kulit dagingku dhewe. Nek aku sing kalah aku ya Pak demu dhewe. Ha iya. Kowe karo aku iki isih sedulur. Isi padha-padha wong tuwa karo Amin anak. Wis ngono wae ya. Aku tak bali. Yo sing ati-ati. Engko nek takoni mate sengkuni mbangane menang kowe ora ditanggap luwung bali kalah ning sesuk pentas meneh. Oke. Ayo. Sapu Salim. Terima kasih. Yo sama-sama. Aku pun njaluk pamit sing ati-ati. Wassalamualaikum. Waalaikumsalam. Penake neng kene ya Antasena. Njaluk tulung nek iso wae sengkune iki polonen cangkeme. Ya kok gampang. Oke, Salim. Ya. Dah gigi. Gitu aja ya. Ya. Ini iso basa Indonesia. Neng Jakarta rong dina aku. Oh ya. Wis penane aku tak bali. Ya, hati-hati ya, Dik. Piye Dit? Luwung ora perang ning sesuk wayangan meneh. Kose aku kok rada dongki jane piye kan? Kok ora perang ning wayangane. Ngene man. Dipikir secara lonjong, logis. Kuku kula wis adu arep karo Antasena. Terus Antasena ngomong kali kula. Pakde wong piyai semene sing padha rawuh ki kowe wis iso mbedhek nek antaning kowe karo aku nek gelut kuwi mesti menang aku.
Nenek nganti menang kowe, sesuk ra ditanggap wayangan meneh, mergo diunekke utawa dibatin dalange petuk. Cici Trangsi kok menang karo Antasena kuwi kula tak takon jaman napa kula tak takon. Kula tak takon. Arepa jaman dalang-dalang wis pun do mandhing teng swarga niku mboten wonten sing iso ngalahke Antasena. Ha iya. Ha nggih. Nek nganti menang kula niki mengke panitiane getun. Sesuk taun ngarep ora wayangan meneh. Napa sampean gelem dadi wayang ning Bro Kotak nganti jamur? Ora dipentaske. Mula. Timbangane sesuk taun ngarep niku ora ditanggap meneh, luwung kula mundur ning tetep pentas. Betul? Bener. Catat. Wis karo minggat kan. Kok sampean kaya lara ati. Ora lara ati ning jebul kowe iki pekok. Kowe tak omongi ya, kowe takon majuri mungsuh Antasena. Popon ketemu. Lah iya. Rika omong nek menang kula niku ditonton masyarakat ora apik tur ya ora dadi contoh sing apik wong angkara mergo kok menang karo wong apik. Mula luwe becik mundur ning tetep pentas. Begitu? Oke. Ora besengat-besenget mah. Iya, wis kana minggat aku serak mumet nyawang kowe. Wong niku digoleki apike. Nggih ta? Antasena ya bener. Ha iya. Antasena ora luput. Iya. Bener. Heeh. Wong itu kana wis isa lho. Gak didokke ngarepe wong tuwa lho. Kaya ngece kae. Sosok-sosori. Iya. Rumangsaku ora nun. Rene le. Pripun, Mak? Mengkari kowe sing gurung perang. Nggih, paripun. Perang mungsuhe Antasena. Mbok modar nek kula wani. Kok ora wani Antasena iki? Antasena iki mung bocah wingi sore. Kowe iki wong Dukdeng Samaladeng. Wong bebasan otot kawat balung wesine. Ngastina iki kowe. Kowe iki werku darane Ngastina. Wani to karo Antasena? Oh, delok-delok. Wani ora mbok sing seru wani kaya biasane kae. Wani. Kok ora cetha bener. Wani. Oh. Aja kuwatir. Aku mesthek kowe menang karo Antasena tak tantangke. Aja kuwatir tak tantang. Aku sing sumbar men ketok merwira. Nggih, Mas Sumbar. Antasena. Lah iki wange. Iki lho. Oh, mang tandangi dhewe. Sikil biasane. Kok dadi sikile abot. Ming arep mlayu kowe kok angele ra jalan-jalan. Aduh. Arep ndi, Mbah? Arep merana. Kene sik. Sing ngakon Kurawa goleki wisanggeni sapa? Sapa ya? Aku malah ra paham. Ngaku ora ngaku mburi iki ning bataku tak kepruke ndasmu. Ngaku ora. Sing ngakon Kurawa goleki wisanggeni sapa? Aku. Niatmu piye? Niate ya ben wisanggeni iki aja njaluk negara Ngastina. Terus men Ngastina tentrem. Ngastina tae sapa? Ngastina tae pemerintah. Ngastina iki tae Pandhawa. Ngastina iki tae Pandhawa, mulane Pandhawa ki ora iso dadi ratu nang Ngastina, mergane wong Ngastina ki wong serakah. Ora. Heeh sajake. Sapa sing serakah? Aku. Ngakoni nek serakah. Ngakoni aku. Sing budidaya supaya sinuwun Prabu Duryudana dadi ratu mbiyen sapa? Aku. Ngakoni. Berarti dosane akeh.
Wong dosane akeh iki wajibe dinehi pahala. Dinehi hukum. Lah saiki gandeng kowe rung entuk hukum saka sing gawe urip tak cicil tak nehi paukuman. Ora ngono kuwi ta. Njaluk hukum apa? Tak bondo terus saben wong liwat ngiris dagingmu jenenge hukum picis. Lara. Ayo loro. Apa gantung? Hukum gantung. Lara. Nek ora kabeh kowe ora ngrasake loro manut hukume Antasena piye? Manut hukummu wae. Kathoke copot. Aku ora rangkepan iki. Gelem ora? Ora gelem tak ajar ketune copot. Soale sing calon dadi Pati Ngastina kuwi aku. Ora gelem tak kepruk batako. Nah. Kathok. Rite iki ndi ta ya? Alah neng mburi ta. Kathok dawa neng mburi. Biyen rencana iki arep gawe kathok wedok kok ya. Es. Weh, bahaya. Wong tuwae mereke krokodil. Men kenceng kok ya. Es. Saiki nek tak timbali le semaur dalem Pak Guru ngono ya. Ora ngono Antasena. Aku isin. Ora gelem tak kepruk-pruk bataku. Sengguni dalem Pak Guru. Kelas piro Li? Isin aku. Kelas 3. Lho wis tuwa kok kelas 3 mboten munggah ping 7. Mergane ngopo ora munggah? Ngincenrake Bu Guru. Kuwi jenenge buta kurang ajar. Rokok dinjenrek di PP. Ketok apane jepitane. Senggune Grawan dan Jawa. Kowe saiki nyanyi. Nyanyi napa Pak Guru sakarmu? Sapenakmu nyanyi apa? Saapalmu. Mentak. Oh iya, wis wis. Mentak. Terus tak gandane. Dilagokke karo nduket mlaku rono. Manggure mandek tak buantem bataku raimu. Mentak. Tak gandang sing irama. Kandhane mengrepah balik ya angisi sini jengkelit mbak ngetak merah tak tangguh dolanan tuman wae ana kandang macan enak ora nyambut gawe mentek pate asam ya Kang Supan teng napa namane kowe kon jengklet barang sampeyan iku patih lho wong ora perlu teng negara Ngastina lho kok sato barang sampeyan dhewe mentak takkan dadane mengrubah adik pate mriki to ala Gusti sampeyan iku mau nguyuhi napa suara nyamane apa cara demi turan setan ora dian ayo sadar ora sampeyan dhewe takkan dadane mengrubahmu sini amba jange nagan enak ngorak
ora nyambet gawe mentok menglaku man isin ke wong tuwa sak penake dhewe sampeyan iku pendhita karo pacing kok mentak mentak tak kandhani tak kowe lah kok sapa-sapa kok dibandemi sak penake dhewe ora endi mau menungsane mau wah cah edan Antasena kowe mbebeta paman Sengguni karo Bapa Durna waduh mati aku yo amuk kabeh mentok anu anak Prabu Ngawangga amarya kados pundi ketiwasan nggih Antasena ngamuk punggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikara mentok-mentok tak kandhani menawi mboten panjenengan ingkang tumandang karya menika mboten badhe rampung perkawisipun nggih mung laku mung menika Mbok paman menika kaya menapa adhe nggih kula dipun paeka dening Antasena oh ketiwasan nggih menawi mboten panjenengan ingkang nadhi Antasena menika mangke mboten badhe rampung-rampung mentok-mentok tak kandhani mentok pun kula sumanggaken kula sumanggaken anggen panjenengan badhe kisah dhateng Antasena. Antasena saya badhe bedan kari Ngastina. Mong aku mumpling rampung. Ana kandhang wae, Jeng. Antasena wong edan wong tuwa-tuwa pengarno mawingis-wingis katon lerandheping Tisula Netra Marakata lir kabaranan oh Antasena badhe ngawangga ya lah kok kebangetan mul gawe ranging paman Sengguni karo Bapa Durna wong tuwa-tuwa piyai luhur mbok nggo dolanan anggep apa? Aku ora niat nganggo dolanan. Ning mergo Simbah Patih karo Simbah Durna sing gawe dakdaning pasulayan ngetapake para sata Kurawa ki nyekel karo Wisanggeni mula aku sing ora trima. Wisanggeni nang ndi? Kowe gadine Pak dinakoke adhiku lanang. Wisanggeni bakal tak dawuhi supaya bali marang Dresila Geni. Nek ora gelem tak ruda paripeksa. Apa kira-kira Wisanggeni wani karo wong atuane Ngawangga? Terus nek Wisanggeni wani, mesti aku mentolo karo Wisanggeni. Sik. Aku tak nyuwun pirsa Rupadi. Padhi iki sapa? Lho, aku Senopati Ngastina. Aku wong tuane Wisanggeni. Sampeyan iso ngendika wong tuane tegese sampeyan ngrasakake yen sampeyan ana sambung getih karo anakmu Wisanggeni. Mestine ana jer Wisanggeni kuwi anake adhiku lanang Janaka. Kok kowe iso nyebut adhiku lanang Janaka? Pernah apa karo Paman Janaka? Antasena, kowe aja mojoke wong tuwa lho. Ora, aku takon kok, Pak. Aku takon karo sampeyan. Kok sampeyan iso ngendika adhiku lanang Janaka kuwi janjane sampeyan ana sambung apa karo Paman Janaka? Antasena. Pandhawa kuwi tunggal wadah karo aku. Tunggal wadah tegese padha-padha kinandhut ana ing guwa garbaning ibu ingkang padha ya mung maneh karena ora nate nampa pangudanging ibuku Dewi Kunti. Karena ora nate nampa pangudanging ibuku lan aku ora nate entuk sih tresnaning ibu sabab aku dikendhangake ana ing Bengawan Gangga. Pandhawa ingkang tansah linela-lela dening Kanjeng Ibu Kunti Talibrata ning pawangune jebul kodrat ing kudu misahake. Aku dipek anak karo Bapa Adirata lan Biyung Nada. Tumuli aku entuk pangkat Senopati ana ing negara Ngastina peparinging Sang Nata Prabu Kurupati. Mula aku prasa setya yen to pati uripku bakal tak sorohake kanggo kamulyaning kadangku ya Kyai Prabu Anom Kurupati. Oh ngono to. Iya. Lah nek critane ngono saiki aku mesti iso mbatang. Yen to Wisanggeni kuwi anakmu dhewe, klebu aku kuwi ya anakmu. Lho, mestine kok tak anggap anak. Saiki ngene. Ngastina kuwi lek sapa iki? Ngastina darbeking para Pandhawa ing dina samengko dilenggahi dening Kyai Prabu Duryudana. Nek Wisanggeni kepengin ngrasake dadi ratu nang negara Ngastina, pitungane piyai sepaya sampean bener apa salah? Lah piye ayo?
miturut petungan Danep bener. Lah. Nek pancen bener mbok ora kitang sedina diparingke ngambil, kok malah sampean arep mentolo karo anakmu lanang. Saiki ngene, perkarane malah engko dadi gedhe lho. Nek nganti wisang geni iki engko mati utawa wisang geni iku cilaka saka tanganing Siwa Karna ing Awangga, aku ora bakal meneng. Aku mesti wadul karo Paman Janaka. Nek Paman Janaka mengko iku nesu mergo anake dipiloro karo makne gedhe, nek nganti gegeran aku mau tanggung lho. Nek nganti perang Bratayuda dikenceng, digelak mangsane, digege wancine. Nek nganti iki Bratayuda digege wancine, digelak mangsane mergo sampeyan gawe dadaning pasuleyan miloro karo anak adiku Wisanggeni. Nek ana tantri maning dewa, nek digoleki pun jering kelumputan kabeh ana Siwa Ngawangga. Sampeyan bakal entuk melaking dewa. Wis, yo tak duduke nang Wisanggeni yo. Ayo tak duduke. Wisanggeni cekelen harta kapak-kapake sakarepmu, ning aku mesti wadul karo wong tuane Wisanggeni. Nek wani ora karo cah cilik, karo tuwa do tuwa. Ben kabeh ya iso ngrasake. Terus saiki aku tak takon karo sampean, jane sampean ku dipundhung apa to kok mentolomen karo anak sampean dhewe. Sing wong liya mangrangkul, sing wong kulit daging sampean dhewe malah arep piloro, malah arep pateni. Apa nek ngono aku iso ngarani ento Ratu Ngawangga iki jebul blereng marang derajat pangkat. Apa ngono aku iso ngarani Ratu Ngawangga iki jebul ngawula karo bondo donya, ngawula karo derajat pangkat. Mung mergo diwenehi pangkat Senopati kok pati uripe disoroke marang Uwa Prabu Ngastina, Uwa Prabu Duryudana. Edyan kowe Antasena. Wah, tak rungokke saka kono jan pinter tenan kowe. Omong kene sing mikir kono lenggan mengko sing dadi ratu kono so wae nang ya so wae aku nang ngalem kaya ngono. Aku matur nuwun ya Kang, ya padha-padha jenenge wong tuwa iki labuh karo adi wis direwangi kaya ngene iki. Lah iya terus piye iki arep diteruske ora mandhet kan semene. Yen nganti Nalendra Ngastina iki mengko ngoncati negara Ngastina, sirku ora bakal niat dadi ratu nek urung ngrangket Ratu Ngastina. Ora jane niatmu piye to? Niat mikir dadi ratu apa ngrangket Ratu Ngastina? Loro-lorone supaya nggonku dadi Nalendra langgeng bisa tak aturke marang para Pandhawa. Oh, lah edan. Sampun mboten sagedipun pambengi malih Wisanggeni ngamuk punggung sura tamtuh nirbaya nirwikara. Kula semanggaken nggih paduka badhe menggalih perkawis menika. Minta. Ora wis. Ndak kebandhem. Ning wis iki wis rampung. Angi sini. Pun sampeyan sing ngomong karo sing nyanyi mungkin ndak malah kesonjo mbaya. Oh nggih. Pripun sinuwun kula semanggaken jagat Dewa Bathara Bawatuna. Bawatuna. Wonten jawa mentang-mentang tangan. Kados lakon menika kula nyuwun Bawatuna saged paring iku vertikal dhateng kula. Oh, medal kemawon saking negara Ngastina. Pados senjata pitulung nggih. Wonten puntianipun pados senjata pitulung. Menapa wonten negari Ngamarta? Oh, mboten sampun ngantos wonten negari Ngamarta. Sowan wonten ing Dandang Mangore, wonten ing Wana Krendayana, sowan Pandya Betharidun nggih. Oh, kula dherekaken Bawatuna. Piye Janaka?
ngaturi ketiwasan. Lho, ketiwasan piye? Kabar ingkang sampun kula tampi. Bilih anak kula pun pisanggeni dinten sak mangke badhe nyuwun wangsul ing negari Ngastina. Nanging sareng kula titip priksa jebul negari Ngastina dinten sak mangke kumplang. Oh Prabu Duryudana mboten lenggah. Anak kula pisanggeni nggih mboten ketingal wonten negari Ngastina. Lho lak terus padha menyang endi Yayi? Kula piyambak mboten mangertos kok Prabu. Bapak Durna tuwin Yayi Prabu Duryudana. Oh nggih Nger, kula ingkang sowan Nger. Wonten menapa Bapak Prambanan? Oh ngatur ketiwasan. Ingkang sekawit ingkang putra inggih menika wayah kula pun pisanggeni menika damel geger negari Ngastina. Badhe nyuwun wangsulipun negari Ngastina. Piyambakipun kepengin dados nalindra mboten kita ngamung sakedheping netra nanging dening anak Prabu Duryudana. Negari Ngastina dipun gondheli wekasan pisanggeni ngamuk punggung. Sedaya bubar mawut mboten kanten-kantenan. Tumuli kula mlajar kaliyan anak Prabu Duryudana. Sowan wonten ing Dandang Mangure. Namung nyatanipun wis anggeni kaliyan Punantasena mbujung kaliyan pelajaripun anak Prabu Ngastina. Dumugi wonten ing Dandang Mangure kaos saking ketebian. Iwambi kula Pandhawa Betari Durga kepelajar saking Dandang Mangure lan katosna wuninga bilih ingkang putra inggih wis anggeni sak mangke madheg nalendra wonten ing Dandang Mangure nggih. Lho. Kudara, iya. Jebul wis anggeni didombani karo anakmu Antasena. Caedan. Wah, ora ngelekke karo adine. Malah ndombani arepe wis anggeni. Koko Prabu kuwatir sing manah kula. Menawi wonten tantrimanipun Pandya Betari Durga tumuli badhe damel cintrakanipun anak kula pun wis anggeni. Oh Prabu kula nyuwun senjata pitulung supados paduka Kanjeng Prabu saged ngemutaken dhateng pun Wisanggeni. Werkudara, nggih. Janaka wonten ayo ning Dandang Mangure. Ayo tak dherekke. Sepatu roda wayamu yo iso yasa ora kenyolong itu. Oh ya memper nggone sapa tanggaku lho peletan ora jajar persis ora kuwatir nek konangan lho tanggamu lak yo titen karo sepatu roda iki nek ning ngomahmu rak mesti kowe iki dikira nyolong wong anggere kendele semau rak beres padak kecah tipis main tuku sepatu dadi foto ora kowe aneh. Jadi foto lah. Mbok menawa selfie, Pak. Werkudara, apa? Arjuna kula wonten maring ngadhawuh. Lah to blas. Anakmu bareng dandan cara ratu lah kok baguse ora jamak. Ya mung mburi ae kok kaya ora wangun-wanguna babar blas. Sapa ya, Kang? Mbah. Wah, kirike Antasena. Yayi Prabu. Ana apa, Kakang Patih? Sapa iki? Kumolanceng. Sak penake dhewe. Nani tek omongane kirae. Ada ka? Sapa?
Hah? Sapa? Mbah. Iki ngedongki kok ora adong to. Sapa? Lasiron. Waduh. Ayo pate kok nariki kabel. Udu. Ngawur wae ora. Jagat aisan iku Bathara Wayah Putra jagat wis ladal. Ngger cah bagus. Anakku wong Jentara, anakku wong Sigit. Anak Anung Anindita bocah mursid samikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Ya to. Saben titah mesti duwe gegayuhan. Saben titah mesti duwe kepenginan. Ing mesine kudu kelakon. Ning rak ya nganggo sesa-sesa to. Aja kaya ngono ora sak penakmu dhewe. Dupeh kowe dadi wiji sejati, dupeh kowe dadi pitantaning jalma, kowe dadi nom-noman sing pinilih dening para dewa. Ning ora kok njur sak penakmu dhewe kaya ngono, nganggo tatanan, nganggo aturan. Ora coba to. Yen pancen kowe kepengin dadi ratu, ora usah dadak kaya ngono kuwi. Matur karo wakmu Indrawati, aku tak lereh keprabon. Aku tak leren nggone dadi ratu, aku tak brahmana, Ndrawati agemen, Ndrawati agemen. Yen sira kepengin dadi ratu ning negara Ngamarta, aku ngematur karo wakmu Puntadewa supaya oleh dadi Nalindra, agemen ora apa-apa. Wong nyatane kowe iku ya putra Pandhawa. Yen kowe kepengin dadi ratu ning liyan negara, ngendika matur karo wakmu tak bedhahe negarane. Wakmu Werkudara ing sago bedah negara, kowe sing dadi ratu. Rak ya ngono to Werkudara? Ya. Ora dadi ratu ning kayangan. Wah, memek mripate. Sak penakmu dhewe. Ora niki sinten to, Den? Apa kowe pangling Petruk? Mboten ngerti. Mergo nganggo sandangan para ratu. Heeh. Anu iya, anu nggih. Sapa? Mboten ngerti. Tenane? Iya. Elok tenan. Lah iki lho mesti kaning titah iki. Kok sampean sapa iki? Sapa kowe? Kowe wonge sok kenal. Sok akrab dadine. Ajarine, masa? Walah urung ngomong wis dikampleng ora. Wong cerobo kok nyedak ratu. Ambune prenguse ora jamak. Ya nggih, lereo. Lereno. Apa nang kandhake marang sira anakku lanang mau mesti ora bakal punwa kok goro. Lereno. Yen kaya ngene iki mbok terusake ora mung jagat sing geger, ning kayangan geger. Mergo nggonmu wis nerak marang pepalering para dewa. Iki dandang mangure. Ora pantes dadi ratu ning dandang mangure. Ayo salin to. Wis anggene aja kaya ngono cah bagus. Mbok sok meneh ki ora mirang-mirangke wong tuwa. Kowe iki anakku. Nek pengin dadi ratu ora ngenggoni-nggoni wong. Kowe matur tak bedahke negara bapakmu ki wong Sembodo. Kok mung trima dadi ratu ning dandang mangure. Senengane gawe perkara karo wong tuwa. Njaluk ngapura, Bapak. Yai Prabu aku piye iki? Ya salin. Wah. Bisa ngene. Apa wae? Sapa? Kakang Antasena. Wah, celeng. Bar mirang-mirang wong gerak salin ora, rasane kecek dasmu. Ora, apa-apa kok disenani ora. Halo, Tap. Ayo, friend nih. Kanca ya, Gong. Setan. Arti keplaki malah ambles bumi. Iki aku Rudra Werkudara kewirangan. Arep ngajar Ndara Antasena, Ndara Antasena ambles bumi. Ngece. Petruk senengane ngece.
Aku ki bendara ya padake geguyu sampe nae dhewe ra. Iki nek aku obah kecowes lho terus. Mula meneng bae kowe. Kowe arep ngreke piye, Gus? Ndara Werkudara. Cerewet, ngopo? Niku le Malangkrik niku kleru teng ndase Bagong. Wah, cangkeme ndekno meneng wae. Pindah. Ndak kesonjo boyo. Nah, wis do badar ngenten iki. Dandamara dikunturke Betari Durga. Iya, Petruk nggih. Sono nek kowe dadi ratu niku mangan dika kali kula. Lombroke Gerduranda. Nah, dadi ratu. Ampun kuwatir senengane kok. Asal dadi ratu kok sak ngawur sak penake dhewe ra. Ndara Janaka ngantem sithik kowe buantre ra jamak-jamak. Kejangar ta, Tru? Heeh. Baliyo ning Gresira geni. Yen ana tantrimaning Betari Durga sapa? Mengko aku sing tanggung jawab, aku bapakmu nggih. Aku mung sak derma ngetutke wisanggeni, Pak. Aku nek ana lupute njaluk ngapura ya, Pak. Besok nek baleni ora. Dadi cah nakal ya nakal ning sembodo. Ya. Mulai ya, Pak. Yo. Salam ku Ibu ra. Wis suwe ra ketemu. Lah mulane sok tilik ora. Sok tilik ning Randu Kumbala Ibu Rangayu saiki ya kangen karo bapak. Wah, yo. Seminggu itu mulung ora. Antasena. Iki senengane sok klewo-klewo bareng arep pesen apa? Mang pesen kula sampeke. Gah. Wah, sudi ora. Arjuna wonten paring adhawu. Wajibe kowe ngaturake kayangan kemarang Iwang Ibi kula Pandya Betari Durga. Koko Prabu badhe kula tenggo wonten ing mriki Koko Prabu. Kula minangka dados tiyang sepuhipun wisanggeni kula ingkang nyuwunaken pangapunten. Tobat. Malah kowe ingkang ngaturake panuwun dene kowe wis bisa ngremake marang kampurkane anakmu lanang. Nggih. Sedaya kalapatan kula nyuwun pangapunten. Ora dadi ngopo Janaka, ora dadi ngopo Pak Tobat. Aku ki nek dicuwuni ngapura karo piyayi sing bagus ki ora dadi ngopo. Nggih. Bareng kula nyuwun pamit. Ati-ati aja kaya bocah cilik Pak Tobat, mbok tak ndemek tanganmu sithik lho wae. Badhe menapa? Piye tangan kok aluse kaya ngene. Ngaturake panuwun ya Janaka. Inggih. Kandhar ana wisanggeni sesuk aja. Sakepenake dhewe. Inggih, kula nyuwun pamit Iwang Buku Kulun. Piye sapa to sing ora kegiwang karo Raden Janaka piye? Tobat. Ing atase ditakok baguse kaya ngono, ngedap-edap pitem ning atase aku kuwi kulino ngedepi wong bagus musuh Raden Janaka lha kok dadi. Ya iso lulo ati iki. Menungso ora tatanan. Tak kira nek apa kaget aku. Ndelok tangane, ra sudi. Setatan wong edian. Ngawur-awuran bae ora. Ngokong kebiambung. Apa kok asik? Asik. Dapure ra. Nungso ora tatanan. Dulu. Punten sampun to, Nger, sampun. Mun nyatanipun panjenengan dipun recangi dening Werkudara kaliyan pun Janaka tuwin anak Prabu Ndarawati kok samangke sampun padhang kok panjenengan lajeng muririna kados mekaten. Betul.
tekan kapan bae kula ora bakal iso rukun karo Pendhawa. Terus keparengipun nutuke nggon kula ndera sawirang. Kula ora kepengin wong padha ngerti yen to negara Ngastina tau tari dibedah are wisanggeni. Ambi awur-awur kenceng Bratayuda. Oh, lole. Ger. Waktu emot, Ger. Wisanggeni kethoke gulune. Wah, wong ora tau ngerti rasa ngatur nuwun. Wis dibelani sing angah-angah kamurkanmu. Wah. Arsa madangi jagat mungo-mungo sakucaing bukir marbak bangsu mirat keneng soroting surya mega lan gunung Madya Wusana sampun paripurna ndara ya Kang Putra sampun emut dhateng Purwodaksina ning niki dadi kaca benggala bilih para sepuh-sepuh menika mbejangipun ingkang gemantos ingkang muda-muda ya tur dasare nom-noman Pandhawa menika sedaya pikantuk kanugrahaning dewa saged kiyat kedunungan derajat Nalendra ya Semar Purwanpur naning gati Surasudra janing Kang Ratso Bratu Kalimantan Sudi Rahim Sami Makari Rahim Samya pinanggih Ndara